Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya mbak, aku mbak kongkan masak apa? PTM tak belah oleh jari mbak mana apa ikon belah mau oleh manu resu ima wos rambut putih beda mas tuh tapi masak apa ger? Ama tutup wongnya ngeterno rambutku seputih kape yuk sih. Ya. Rambutku ngene yu. Lah rambutmu cek rambut. Ireng apa delok? Lah aku tambah mabyo wis kes gak anek wis sing putih kabeh. Lah gacake ade yu sih. Oh, rambut. Aku iki gacake yo. 100. 100. Lah pitik apa buat delok, Mbah? Iya, Mbah. Tamu ngono ora gemar marani ora dino. Aku lato-lato. Mama, aku duwe lato-lato lah yuk. Duwe lato-lato. Lato-lato ki apa lek? Gak ero. Kak duwe ki lek. Apa sing ndi sing ndi? Hah? Kadene lato-lato. Yuk lapane sak mono tak kurang yuk. Pira? Loro sing ae mesti cepet loro. Lala. Ambune tak ngene yuk. Kok enggak ya ambu. Wis gak sah. Ambu sampai karang. Wis itu. Ambu. Kara, wes yuk sekarang. Kayak kara, mau juga aku kara, wes gak sah. Ikuai. Wes berhitung itu guys, pulang aja. Aku lato-lato. Apa kelan? Aku lato-lato. Gak punya lato-lato deh, mbak. Kau nggak pernah. Bunter-bunter nuk lomba lato-lato. Aku tuwek. Pita enak tadi belian. Tuwek. Pita jago. Aku tuwek. Iya. Tuwek. Matuk ngendok. Itu ngendok kan. Tapi rawan. Ngendok, ngendok, nakal. Aku tuwek. Setugale, sengendok itu gale tak ada nama kaya. Bukan biro. Dekat, nilainya dekat anu. Tuwek. Dekat juga lima. Sing dorone kuwi. Iya. Kangelut. Halo. Yo sa. Aja dibelah kok. Lho, lho alah. Ngendok iki menol-menol lah. Kira meseket. Wong-wongune. Yo, alah kayak ndok jenenge iki kok. Yo wis iki gak apa-apa aku. Yo ndok iki. Yo iki. Tak. Wis, engko sore, Mbah. Engko sore, yo wis. Wis tak gampang e. Yo yo, heeh. Engko sore lah. Engko wedi. Yo, ala duwe kok. Mbah kok aku. Hah? Bang. Yo. Turunane Pak Mbah. Iku, oh Pak Mbah kok. Ya wis Mbah, kuwi engko sore tak parane aku ronggo duwe. Alah, ronggo duwe gak apa-apa nek gowo. Ya iya kok mesti mbak kok sore mbak aku kok sore gak iso gowo enggak mbak pak aneh mbak enggak mbak pak aneh kok karo go duit bisa wis toh kok gampang kok koyo wong ndi ya iku oh ngono ora mbak ngono ngono rene yo ben kula lancar iko iki lho yo nek yo aja tak ngono oh kula rene yo wis apa tak beleh kok keten aku gak dilawak ki leh ya wis ngene amat wis mbah pira mbah tinak rafa mu nang ndi fa dekmu kok tak wis nang ya mbah ya mbah nah itu aku atur-atur yang kono kono tak tebasno aku bingung rasakno kowe taronan iki telu polus setengah polus setengah karo telu ya. 11 setengah ya, ya sebelas setengah. Ya, sebelas setengah taruh ini 5.000-an. Kau 5.000 mbak? Ya. Si Cie mbak, aku pegang payah. Sebelas setengah kalau 5.000, 16.5. 16.5. 16.5 tadi taruh 2.000. 16.5 taruh 2.000. 12.5. 12.5 taruh 3.5. 12.5 taruh 3.5. 12.5 taruh 3.5. Karo 3.5 Rolikur. Kenapa kok? Kok nana? Kok tak kon ngitung amang kok bener, Bro?
Padahal ini tak ngui cek enek. Anu gasku gak enek lip. Tabungku jenis tak gue masak gak kono gak enek. Tabung gas kan ijek. Ora enek. Mbah jopo Pak Mbah piye gak ero wong kuwi gene tak gue masak nang omah loro iki. Kak degas iki njaluk mae hani, guys. Ini kelo lah-lah iki samping. Nyawesno gas sing mbah lonjo mrekenek ndang tuku ndang wis aman. Mbah iki gasku sik ge enek yo, Han. Ijek yen sik aki, Han. Masak lho, guys. Ya Allah, nanti ya. Ya iya, ngono ki omahe dibebi ya. Tek isine tek ketok ya enting ya han saiki. Ya disutup. Larang. Lembo. Tak tekok Pak Andi sik, guys, guys. Jek ora. Pakul gas ya lho, gas mak e Hani, Jan. Wis, buah. Masak ini mbak kena kita masak deh tuh kuah kan enteng no berengguk cok engko ger kongan terong durian karena orang durian orang popo emang nopo lah roh penting mangan karep ora tuh yang ora patek anu. Jopo kuwi. Reneng liyo neh. Iku tak yengen aja mbok kuwi resi-res diumbah. Dalem umbah tak yengen iki didelok dhisik ngono lho, merga iki didelok dhisik. Iki ketoke tak yengen apa ora ngono lho. Aku nek merga tak ubah dhisik. Ora diubah ya wis. Ben buadok tak yang kedadok iki. Peso desa peso ngene iki gampang tak yen nek ora diubah ora diubah. Buadok tak yang dibuadok. Pelan cemplung kluyur. Namanya cemplang Alah, cemplung kluyur. Terong lah dikocai, terong ya dikocai ger kok. Kebul lah dikocai. Yes. Enak wis ini. Panggang useng-useng. Pindang. Mantep. Terong marai lemes, sing lemes cangkeme. Poso lari poso sungan lek lesu mangan. Wong poso ra poso itu tetep ketarani gir. Wong agama Islami ketok abe ngaji ngono kae yo ketok. Poso ketok, munggah kaji ketok. Ketok abe salat ketok. Dikir yo krungu, astagfirullah, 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 astagfirullah. Ibadahnya kita kabeh. Kita campur krai, iki jenis krai, guys. Krai ini dikocei. Ora enak, ya. Ora enak, ora popo, duyan karep ora duyan, ora gudiken. Ngonae wis pokoke. Masak anger pokoke anger mateng. Nek wong kok muring-muring ae nek ra muring-muring ra lek dambis ana luna maya. Apa sapa wae. Ya wis ngene iki kok gendruwo tetekan. Anu ra patoke bingung kok. Dolanan iki nggone wong iki bingung sampe. Disir kon goleki memet
latu-latu rono-rono kon kule. Kegere dolanan tak sok kan. Kalau cek bingung jalo opo. Ndek isna kaya apa ya kalau? Kak sidi-pendi selo. Kak sidon mateng aku nggo. Lah iya ana-ana to nak ora pendi sediluk ngadeg sediluk lho. Iya lali. Apa? Eh? Enak apa le? Ini aku mau ambil. Ambil apa ya le? Ambil. Ambil aja sekarang. Kasih ambil Mbak Lina. Alah bagus ya Allah. Eh, tapi sih so sabar ya. Alah ngempet. Ngempet. Agak iso sabar. Sabar ngempet. Campur cemplung luyur. Lah aku tuh kok no lontong enak enak. Saya segini lagi tak jeblek. Oke, jam 4 lagi olah-olah. Lah aku bingung gone mak ehanimu ya ra gek mulingir sam. Gawe konten opo no luhan aku. Lah aku gawe sekarep lah. Sampai lipah gembrembyeng. Mbah aku dhewe yo konten ku yo apa tak contong saiki yo. Iya, cocok ah. Lip. Wis tak toto-toto dhisik ya. Pitik wis widak 5 sampean di apa jenenge? Sak tuku saiki sampean di boleh sampean nek bodho. Oh. Sampean ra nek pitik. Loro yo ben ramah pitik. Kan kusuk-kusuk titik loro ya. Wis sing cilik-cilik ku tak kono mlebokno omah. Sing babone tak kaya kurung ku rek diwarna tukaran ya. Lai. Mau didal ku 80 payu ya, 100 ngono payu. Nek kelek pitik. Tapi orang ngatek ki ben-ben paling pira. Aku didiki nono. Nono ngene iki santai, ngono iki nek gak wong bakule gak diparani ngono iki biasane bakul nenggo jopo gak pateo. Nyeruke iki lho pitik joang gak pateo. Wis ki tak kumpul. Oh, ala nuruti rapat tok wis ngono. Lombok disek ya sih. Siap. Panggungan. Oh. Sabar pisan. Sabar pisan. Kilo guys?
Jadi guys, kue kok kelaran turu bere, onso turu tak merkai kok turu bere, kok so, nek opo, aku rasa kok so, merkai kis yang tenanan bintang kaya kok, kaya su bukan orang, kok merkai kok kelaran turu bere, kok dah beras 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 beras, jadi kok orang dah belayu, kok orang belayu, kok orang, kok iso, kok turu kene nunggu. Kok bisa turu kok bingung dan negerdu kok nampak turu kok kenek kok bisa pengirinya bosok nisan. Oke Sika, oke guys, oke semua wes guys, elah pinter elah pengirin kok yang duwe kacu yang ngono pinayo wes guys langsung masak. Bucu mau masak apa? Masak tuku. Oh, enak loh. Ya Allah, alhamdulillah tuku. Masak itu kok kayak bisa aja kok. Tuku kepenak, guys. Santai gitu. Enak tuku, guys. Karinya itu lambat loh, wis bosok. Cuma Mbak Bro rasa kering, guys. Uang tiga terus ya lo glok kok jahe kok orang-orang usah lele ya lo glok piring ya lo kesisan guys oh ini lo ini panjang juga tuh rasa undang-undang. Berambang bawahnya tomatnya. Eh pakai lo bawang. Nek ndak ya pakai lo paye. Opoe dimasak kabeh to. Ku dimasak nang bojo napa? Ku masak. Maka dia lagi dulu tanya dulu. Tuku ae ngono. Ayo. Gotok ning apa? Bojo kan ngocak ngecek ae ngono ya. Bojone ngono kulo nggih bojo ngono kulo jare kon mocak masak ora usah masak penak kok nang aku ki lali nang kok kan apa jare ora tidak ora tak kei bayi pakai banyu, pakai es sirup. Keren lah, jas lu. Asin lu. Lombok, berambang, bawang. Ini kena es. Ocean indah.
mendok rapi muter. Tenang disik.